nganggo mahkota sinebit urang rene ka Garuda mungkur cunduke Garuda Mekar. Nganggo caping Basunanda. Wateke mangsa siang adem rasane wanci wengi anget rasane. Jamang Mas tinusun telu rene ka gonong kadakat tinartes padang karetiga. Ulur-ulur naga karangrang tinartes ing sososa murup mobiar cahayane. Susumping sekar pakuan tinartes permata mulia. Anting-anting nilawiduri kang kalung mutiara samudra cahayane kadya lintang ing tawang malang. Liontin inten rinukmi nganggo badong sinaga perabak tinartes paprada tinabur. Kelak bahu naga mangsa masang gelang kancana seta rangkeung naga bandang nyangking cincin kucubu ngulung ngange banten rene naga rucita nyandang ladang gagak kerancang renopi krean takusuma. Wateke orangna beraja hingkang tumama kace-kace buludru ireng rene kacandra sinabit nganggo dodot batik simarwini sinulaman banang kancana rawisi permata mulia ulur sampur sutra jingga tinantes ing susojat nyadang sinjang sutra tenggana rene kauncal kencana ditarumpah paduka celama wateke mampu mabur tanpa laporan rojo ing pratala lajeng Raden Gatot Kaca Ngimbing susoderan kadya merat ngeber-ngeber jangjang tina gendingane pun renggong buyut keledya.